dapukane yuyu kangkang. Jeneng empet wani karo aku mambengi wis tak kletak. Iku mau enek tawon kasih cungup-cungup yo tak cupit. Aku dhewe iki lho. Sapa iki? Aku njaluk tulung oleh. Kok enek wong wedok ayu. Aku ora duwe untu sayange. Tapi nak ngemut rasa. Duk. Nggih. Kowe sapa? Kok ayu tenan kowe, Nduk? Bokongmu kok nang ngarep to ya? Ning mburi. Lah kuwi mentul kuwi apa? Balon. Oh, balon. Tibake balon. Ayo guyu. Kowe duwe jeneng, Nduk? Enggak ada to. Oh. Terus jenengmu kuwi ndek endi? Omahe sapa? Kok omahe sapa piye to? Lho aku ki takon jenengmu ki lho ndek endi omahe sapa? Jenengmu sapa omahmu ning ndi? Oh kuwi kuwale ya. Ya nggih to. Bener kowe timbang aku ya, Nduk. Jadi jenengmu sapa omahmu ndi, Nduk? Jenengku Klenteng Ijo. Klenteng Ijo? Nggih. Mangga. Omahmu ndi, Nduk? Omahku lho. Ya. Mboten dibeta. Oh, nak mbak gawa berarti kowe turunane keong. Nggih to. Bekecot. Peh duwe bekecot sombong. Seberang no aku. Aku kan nyebrangnya lho. Lah nak kowe ngongkon aku wani piro? Sak jalukmu. Kuwi tenan. Nggih. Lho, yaene yuyu kangkang kok ditari ya, ya. Plating ijo. Nggih. Aku ora njaluk apa-apa. Sing penting ya pilus. Nempil pipi halus ngono wae. Kira-kira kowe sanggup apa? Nek ora sanggup, ora. Iya, aku sanggup. Kuwi tenan. Nggih. Ya, nek panjene kowe gelem tak sabrangi penting ijo. Kene numpak ana gigirku mari ngono ya tak singap. Masal. Bene sing ngerti lah kowe nang kono. Aja ngentut lho ya. Aku ki tenan. Aku pengapes aku nang ngentut tak kandhani. Ayo. Kerubian. Pengawan sak monombane kok jek ana pengawan maneh. Kok kani ngoyor golek lanangan aku iki yo. Lho, sapa iki? Wayah sing kaget aku ora kuwi. Lah aku kaget ro sirahmu kok kaya ngono. Lah aku ki sing nguasani nang bengawan kene. Wis sing nguasani bengawan kene. Aku mau ketemu arek ayu mbasan kok kaya dabang bae raine pesok kabeh. Lho sing ayu mau wis budal. Wis. Lah kae mau dulurku. Dulurmu. Sya. Njaluk tulung karo aku kok nyabrangi wani ngongkosi ngono. Mau tulung? Tak dulung. Kowe iki sapa to jane? Aku ki jenenge Yuyu Kangkang. Kowe duwe jeneng? Duwe. Jenengmu sapa to? Aku Pleteng Ganyong. Pleteng Ganyong. Iya. Oh, kancane gaplek. Kancane pringkilan barang kuwi. Eh, kowe iki Yuyu Kangkang kok. Yuyu kok supite ora eneng ki piye to? Supite wis kakean.
terus dinggo nyubet saking merateli umpama nyokot apa ya tegas wong untune ora enek ora tak tupit ngadeko to yu tak mut sik yuyu kangkang ki apa kurang mangan opo to awake kok kaya triplek ngene ya ora mangan ora mergo kuwi sing penting wae iso kuru sehat ngono olahragane oleh mangane sepitik diaku salah yuyu kangkang aku iki arepe ning Karang Wulusan ngene mbok rondo ape naik-naiki naik-naik iki piye to ya lho munggah-munggahi kuwi tak gawe bahasa Indonesia naik-naiki ya aku tolong sabrano Kang enek yuyu kok watuh ae iki jenenge yuyune kakang gonggong nang banyu pilek oh kowe aku kangkang dina iki pilek oh yuyu kangkange pilek ngene yuyu kangkang penting ganyong piye aku sabrang arepe ning Karang Wulusan ngene mbak rondo arepe ngunggah-ngunggahi jangan nyawang prejenganmu aku ora mentolo aku mau kene nak kuwi mau penting jojek dulurmu ya tak sabrangne ya kowe gelem nyabrangne aku gelem, aku matur nuwun ya yuyu kangkang ayo yuyu ayo kene ayo tapi aja nyenggol aku lho apa timbangane aku mutah-mutah kowe aja nyedit kok ngentut ora ayo yuyu nak ngentut ya tak embet rumbak kerumbuk lah kesuwen ambune ra karo-karo dipake ngelenyit ki ambune apa wong bayi kaya kum-kumane iwak urang sing mati kabeh lho ono arek wedok sapa kowe kula klenteng kuning eh klenteng kuning klenteng kuning nggih ambune kok banget ndo Kuting kuning kowe are nang ndi kowe? Kula ajenge munggah-munggah Kang Mas ande-ande lumut. Lah kok munggah-munggah macammu ora kan parwon. Munggah-munggah apa ya ketrima. Nggih menawi kula titah. Kowe arep munggah-munggah kamangka kowe melangkah bengawan. Apa ya godhaku. Aku kere aku. Emah aku. Nulungi kaya kowe wabune kaya ngene. Oh, dapat. Aku sampe mutah-mutah. Sebrangno to, Lek, Lek. Yah. Nang to, Lek. Arep mbok opana ya wong wegah. Aku mah raya. Sana panen njaluk opo-opo. Wis ora duwe opo-opo aku. Lah, kletik. Pambungmu nang ngene. Mali ya wis aja nglamar kowe. Aja ngunggah-ngunggah. Yen ngono, ayo tanding karo aku. Arepe dhewe. Loh, lha kok kuwi apa kuwi sada biting kuwi sada lanang kuwi. Mbok apane kuwi? Loh. Loh, penting kuwi. Berapa? Aduh. Ya, wis ora kesan. Sah, lajo. Aku jalu urip. Aku jalu urip. Aku jalu urip, mari kono jalu bayaran. Eh durung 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 nang tabuhane durung lho kari enak gendinge yo gending pareng durung muni gen enak jare bete ya wis tabuhane ka mau rocok kok aku pengen gendeng sing kupinge ro iki bebet ta oh wong tabuhan wis rame ya durung wah durung piye kumpleng abete iki kupinge ya iki kisun demen gending dikenan iki yo. Hei, dorong munai. Kalau ngisun jalukan dorong munai, dorong munai. Mbo ngomong ambil roi kiruat. Tabu anak enak, ayo. Tabu anak enak. Ini burik aku ini juga tau, wes. Ayo. Ayo. Kok tabuannya kon muni? Iku, wes.
piye iki, Dok? Biak kumplang, temen. Ih. Iki sing ngono tabuyane, hang mau wis, ayo tabuyan padang ulan, padang ulan. Iki mari iki juga ya. Nah, iki kae. Ayo. Ya iki enak iki kan gendeng jaran ojol ya. Holo guys. Aja nyojon aja anu wis ireku pinge kopok sire kau. Tabuhan sing ana juga to tabuhane sing gelem juget. Kok tas sing sira. Sira iki sing pati rungu munggah mit. Munggah mit. Mat. Mat. Kupingi ra iki bebet ta mangkane ta wong saben bengi kok golek tokan esok-esok ya. Esok-esok isuk-isuk. Iku ameto andok, iku lodo kena teko kene. Piye iki rondo teko Madura iki, Lek? Lodo kena teko kene, terus enyeng. Ngene gitu dadi esok-esok iku gusu kenambi andok. Andok, anduk, anduk. Mangap-mangap tok nono suarane. Dek ngomong gedhe iki nono. Hei! Sing krungu. Sun ngomong sing krungu. Iku ngomong paren iku. Eta kena ta suarae iku. Eh, kopenge larike. Suwe-suwe kuluk larike ya. Kuluk. Kolok, kolok, kuluk. Mbok ngomong ambire ki ruwet isun ya. Ya iki sok musuh wong kopok Madura. Ya iku dek gedeng cara nojo lapek. He he he. Durung dur tulin tangane he ngubah diku, Wak. Eh sira masak tabuhan kamar rocok ketiku sing rungu kopenge. Tabuhan kamar rocok. Oh. Mungkin niku pianyu tak kamar rocok, Kak. Sira bisa joget to, Yeson. Abu akeh ayo acake ayo padang bulan rungokno. Dan lari ke, paling stres sih ke. Wah, sing ono tabuhan yang joget ya. Wah, oh, ya Rik. Ah, ya ini enak cara nucul ketika ini enak deh. Eh, si Rik kari karpe dewi. Karpe dewi. Karpe dewek, karpe dewi. Masya Allah, ada orang joget. Masya Allah, masya Allah. Di ilatnya dikerak solong sirang kone. Masalah iki sun iki bengong sun iki ya. Bingung, bengong. Lewat ngarepe omahe Roma masalah baletok kari sing ngupaket. Beletok, beletok dudu baletok. Ning lorong. Diwara beletok jenang iki akari adu-aduan lari iki dijak ngomong kopenge ya. Kok ana Pak Wo, ana baletok. Iku mau yo. Eh lewat ning mburi ku mau kecek Jumat. Kecek kok, kecek iku kecek. Hah? Kecek. Siroki dijak ngomong, Siroki pepet temenan tak kopenge lari. Wale ke klendi kabeh ku. Kecek. Masalah gendeng munggah nang pentos yo. Pentos. Oh, sing pati rongo kopenge lari. Gendeng munggah nang pentos ya mulo. Karep piro kono wis. Iki ketiga ya. Mak iki wong sira kan wis lanceng. Lanceng. Lanceng, lanceng. Eh, karpire lanceng. Nah, sira ku wayahe golek rabae. Golek rabi. Nah, golek bojok iku ya. Iya, bi montong marni ka montong bojok ketek ya. Maksudnya golek wong lanong. Wong lanong. Golek bujuk, golek awak wadon. Awadunan ya. Isun kepengin duwe foto. Dadi saiki sira dadi ande-ande lomot. Ande-ande lomot. Nah, sira munggah nang sanggar pam, sanggar iku ndi sanggar sarongan. Yo. Ah, sira topo nang kono ya. Mene oleh rabi. Hah? Mene oleh rabi. Mene oleh rabi. Yo nak munggah, Mas. Yo munggah wis rono ya.
buah entik ya. Doi sunyo dati rundu dadapan iki duwe anak lancang. Duwe anak lancang sampai omore wis kelewat. Iki sing salah empat-empat umure iki wis. Petang polo popat iki wis. Duwe anak siji kari repot sing gelem duwe bojo. Yo. Sapa sira wing jenenge sapa? Kok jenenge to? Jenenge. Masalah sira ki kare padha ambek anak kisun sing pati rungu ya. Ya aranira sapa? Aran Klenteng Ijo. Oh, ditakoni arane ngomongaken iwak mujaher lar iki. Kopenge adu-aduan lar iki. Kene. Wonge ayu kupinge sing pati rungu. Sampeyan kuwi sing gak krungu. Eh jenenge sapa? Jenenge Klenteng Ijo. Eh ngomong aja mong ngono tok suarane to kena. Hah? Jenenge Klenteng Ijo. Ye, samuke. Klenteng Ijo. Duh kari ribut ngomong ambis sira. Endi beng kupinge? Ketang popet karo kupinge ya. Esiro tujuannya mereniku anu paran, ya? Nunggang-nunggai ande-ande lumut. Masalah. Siro ya wong. Tutuk. Maksudku siro maki perawan. Yang gitu. Kok perawanan esun kok? Purane yo mae merkenteng ki mulai mawes. Gawe nanti sira, Beng? Rogo jampi. Sira gawe nang rogo jampi, Beng? Nggih. Saale ya apek. Sira tujuane mrene arep munggah-unggahi. Nggih. Munggah-unggahi anak kisun ande-ande longot. Ya dicecek solong ya. Dicoba ya. Nggih. Kare dhuwur. Kene. Wing ya sepurane ya masalah budiye siroi apek ya tapi sing diterima ambi anak keson ya
iku mau bekas jari siro bekasi ano paren bekasi Buta Ejo masalah ya sepurane siro baliko ben wis ya nawe goleko jodho liya-liya kampung kene ya emma melayu ning moncer kono enak ya emma ya wis ya semulia tek ya sepurane kang akeh ya ya wis ya wis ya mulia wis kula nuwun. Masya Allah. Undi saleh. Masya Allah kalonge. Kalong. Mboten beto kalong kula. Kanto kadoan. Riko supol. Ngomong apa Riko supol? Niku supol. Jenangi sopor. Oh, jenang Grendul. Jenangi sopor, kok. Jenang Abang. Masalah iki dijak ngomong kecap-kecap. Masa wong loro iki mau mrene kupinge pepet karo ya. Sing loro sinten? Kula niki sehat. Lek jare wong Banyuwangi ku namene Setan. Demit. Oh, Riko Saleham. kula kok wedok kok salehan, salehan kantun ruwae. Riko no perlu neparan mereniki. Kulo ajenge ngunggah-ngunggahi. Tujuan iku perlu neparan merene, yo. Kaya wak Riko iku. Kulo ngriki adoh keng dadapan tengkarang bulusan. Ajenge ngunggah-ngunggahi. Ande-ande melumut. Oh, dadi Riko arep ngelamar. Masalah iki mau larene wis apik cantik ya sing ana cacate mosok bokong Riko kaya babi ngepet iki. Tapi kan asik, gaul. Dadi Riko iki temenan arep ngunggah-ngunggahi Kang Mas ande-ande lumut. Ya Riko menengo ya dicecek sulung larene ya. Dicecek solong. Napa kula kelopo dicecek? Maksudnya dicoba ya. Golongane pocongan. Mbok kuping Riko ki pepet sing pati rungu. Hang pepet basa kula sampean kau. Ambune mrono. Mrono beng lungguh beng. Direkene obeng kau. Kono. Masalahnya wong tuwek bokonge nyabul ben nyingkul ya. Ana tamu dicediki ya. Putraku seane lumut. Tamu runa ana putri kang ngunggah-ngunggahi. Putri Bing siro wesing ditarimu ambi anak kesonya. Terimo soale ketika ya goleko liya kene siro nawi kepingin nawi ono jodoh maning siro goleko ning ngelor kono. Kula mboten ditampa. Hah? Kula mboten ditampa nggih mboten susah mboten bingung. Ya goleko lancing bama siro ya. Bama bomo. Ya bomo ya bama. Iya ta wis pan. Kula mboten diterima kali anak sampean mboten getun. Kula mboten angsal ajenge kawin malih pun mboten golek lanangan. Wong isun iki wis mari ados, Pak.
Rano Dayu. Melebuo pik. Masalah siro takang nggak mampu peseng. Paling siro takang ngentot iki. Boten. Paling siro ngentot. Boten. Ah tujuan iro parat. Kula jengi ngunggah-ngunggah kang Mas Andi Andi lumut. Luar penyodok nener. Kene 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 kene. Masalah wong ayu mampu belik yo. Kelendi tujuan iro. Kula jengi ngunggah-ngunggah kang Mas Andi Andi lumut. Ngomong ngolek neng isun iku ngomong ngowe sojo kadek bisuk gesekan tigo ngomong kang nganter wes. Kene kene kene. Ye yeah, arep ngunggah-unggah e andi-andi lumut masalah iki mau apek-apek ditolak ya. Siro parmaning siro mambu tambelek pesek pisan. Pipit. Mosok kira ditarimo. Nggih menawi kula ditampa. Hah? Nyata piro miyen. Hah? Hah? Eh jenenge sapa? Kula Klenteng Kuning. Kene-kene Madprono. Sapa jenenge? Klenteng Kuning. Diwara ditakoni sapa jenenge mangan terus lari kang ditakokaken ya. Sapa? Ye Nawawi. Wadon-wadon jenenge Nawawi ya. Kene-kene. Munawir. Sira mage perawat. Nggih. Hak kok perawatan isun kok. Nawawi. Isun iki lho mage perawat. Siro kepingin weruh perawan isun. Cekaken mane rada rapet ketika mlaku kene kene kene. Deleng modole solo. Buri tabah nemen aja-aja ngeseng sira iki. Masalah. Kamu ngeseng. Sapa koneng? Kula Klenteng Kuning. Hah? Oh, Klenteng Kuning. Salah. Sira iki wong tuwek dikendang ya edan iki. Putrako. Wong wadon celuk bapak kare. Iki ana becis 20 juta, Mak. Becis. Lah, becis krungu. Kare ketepakan iki nyaote men. Krungu ada. Bek. Nggih. Nyang wet kelap. Ata Pak Karama aja ngadik tipe peti suarane ron tek. Sing tipe peti ambune ro kare gede keok. Tipe peti sun iki ngomongnya sengong. Masih anak isun yang ada menang ngawa kiro ya. Yo kelenti maneng yo isun ini kepengen cepet. Cepet-cepet duwe foto. Cepet-cepet duwe putu. Cepet-cepet duwe putu ya. Kilaten bin seminggu dadi yo ya. Kilaten bin seminggu dadi yo minggu ini ku. Pak Anau tempe. Paket nong goya nang wong tuweke.
Isun iki salut jari wong Banyuwangi, jari wong bahasae salut. Takonono temen-temenan sing. Sira demen-temenan nang mae. Nangis, nangisun. Nangisun. Wong mae kok didemeni. Kowe ku wadon yo ono kene-kene belajar wanen. Ya wis. Iki isun demen-temenan mak ya. Ya. Kadung dikunggo muleh mak ya. Oh, sira gawa muleh. Yo muleh ya. Yo kawin temenan ya. Sun kawin aku. Ayo Dik, ngene.